Jumpa lagi di lapangan. Ngerti ora jenenge lapangan kene lapangan apa? Lapangan bola. Utu jenenge lapangan Kridasana. Nggih. Kowe ngerti artine Kridasana ora? Krida ki polah. Heeh, sono. Sono iki kirik. Kene lho tak kandhani. Tak kandhani. Pripun? Kono wae. Pripun? Sono karo sono kuwi beda. Bentene. Ambak tulisane cok kala mangsa ki padha, ning artine beda. Sono. Sono niku. Sono ki nggon utawa papan. Nggih. Mula nek ning kuburan ki nek tulisane sasana laya. Nggih. Sono ki nggon. Laya ki mayit utawa heeh. Sasana laya iku mayit. Dadi sono utawa sasana ki nggon. Ning nek sono kuwi ki kirik. Nggih kirik-kirik ning dudine mboten teng kula wonten napa to? Lho, aku iki genahne ning kowe genahane. Lah kenake jenengan nyethake kirik, lah cethake dudine teng kula. Lah ya monggo ndak mboten yen kula kirik. Heeh. Lah jenengan ngajak omong-omongan kali kula. Heeh. Lah kula kirik napa jenengan asu? Ora herder nyakon diasu ya. Anyel aku digenahke kok. Dadi nek basa Jawa ki seperti itu. Artine apa jenenge suarane geseh sithik. Artine iki wis beda. Tulisane ya padha. Heeh. Cakal mangsa artine beda. Gimana cara sono karo sono kuwi artine wis beda. Beda. Watu karo watuk kuwi wis beda. Watu ki genah wiatos. Watuk ki lara. Jeru karo jeruk kuwi lek beda. Nggih. Heeh. Jeru ki dalam, jeru pokoke. Jeruk ki buah. Jeruk. Jeru karo jeruk beda. Turu karo turon kuwi meh padha. Nek turu karo turon ki meh padha. Nek turu kuwi genah nglemah anu sengaja turu, nek turon ki lemah-lemah keturon, ngono lho. Ning isih sadar. Isih sadar. Tak kira jeru karo jeruk, turu karo turon niku wae. Ya karo turon. Oke. Lah iya. Angel ta. Kowe sing basa Jawa niku ya angel. Oh iya bener angel tenan. Awake dhewe dadi wong Jawa berbanggalah sebagai orang Jawa. Mergo bahasa sak dunia ki sing paling angel dhewe basa Jawa. Kek akeh dhewe. Akeh dhewe. Basa Jawa. Heeh. Nah, dak saiki lagi perkara mangan ki jenenge beda. Benten-benten. Heeh, nek bahasa Indonesia bapak sedang makan, ibu sedang makan, saya sedang makan, anjing sedang makan. Kuwi padha. Tok sami mawon. Heeh, nek tumrape Jawa kuwi beda. Bapak nembe dahar, ibu nembe dahar, kula nembe maem, wirik kula nembe mbadok. Lah, iki beda ta tingkatane. Nggih. Terus jenengan nembe nedhi. Nedhi, Nedhi nedha. Heeh, nedha. Sami mawon. Nedhi kuwi ya artine anu enek dhewe neh dobel. Nedhi ki enek sing arani mangan, nedhi ki enek sing arani njaluk. Lho kuwi ya. Basa Jawa kaya ngono kuwi, Cak. Oh, nggih. Ya paham ya. Ora pati dong lho. Wong Jawa ki aja ngilangne Jawane ngono lho. Saiki saka huruf Jawa kae lho, Hana Caraka. Saiki wis tau sekolah SD ta kowe? Nggih, tau lho. Hana Caraka enek pira? 20 to niku. Salah, Hana Caraka enek 5. Lho, pripun to jenengan niku? Lah piye? Hana Caraka niku kan huruf Jawa niku lho. Enten kalih dasa. 5, sing tak takokne apa? Hana Caraka ki enek pira? Hana Caraka. Hana Caraka 5. Nek Datasawala monggo Bathara padha jayanya kuwi enek 20. Paham ra? Sing cerdas dadi dagelan ki. Oh, plesetke Hana Caraka. Heeh. Tak kira ki ya Hana Caraka Datasawala monggo Bathara. Sing nganggo Bathara sapa? Wong aku takon Hana Caraka ana pira kok. Ya apa ora? Iya. Lah ya kowe ngerti ra? Kowe rene iki acarane apa? Wayangan kok dadak takok to jenengan niku. Iya, wayangan iki dalam rangka apa ngono mudeng ra? Syukuran. Syukuran apa? Syukuran warga masyarakat Karang Pelem. Heeh. Nah, niki mengeti hari jadi desa. Heeh. Ya. Wong ngrungokke enten buri wae kok. Sing kepira? Kaping 103. Weh, 103. Nggih. Ya, jos.
Lagi semoga-moga warga masyarakat wonten ing Karangpelem tansah pinaringan sehat, panjang yuswa, murah rezekinipun, lancar usahanipun. Mugi wonten ing Karangpelem menika tansah gemah ripah loh jinawi, subur makmur tanduranipun. Amin. Guyub rukun warganipun, ugi perangkat-perangkatipun kiat anggenipun momong warga masyarakatipun. Ya. Mula ki mau bengi masyarakat utawa panitia nyuwun lakon Bagong bangun desa. Aku ki ora tau nglakoni lakon iki. Ya iki mergo dijaluki karo panitia ya sak iso-iso dilakonke. Wis tau roh kowe. Kecuali sing dalang Masina Nugroho lho pancen ya pentingane nggon Bagong. Nek aku ki jarang nglakoni iki mula aku rada sore ki rada ngawur ki mau pisan. Lah sing penting ki Bagonge ngerol wonten mawon arep bangun desa. Niki Pak Lurahe napa asmane Bagong to, Kak? Bagong bangun desa niku. Ora, jenenge lurahe ki Pak Suwarno. Oh, tak kira ki Bagong. Ora. Kebetulan senengane tokoh Bagong ngono lho. Oh, ngaten. Ngapunten Pak Warno. Ketok apa ora? Genah aku ra cetha. Ora ketok. Blas ra ketok aku iki. Iya. Sing nang kono ki mesti dikira kae enek swara renek ujut apa entut ngono. Ya sampeyan tahun ngarep diusulke nggon panggung dalang karo sinden ditambahi trap gen dhuwur ngono iki. Nggon kajange kuwi rada diunggahke munggah ngono. Iki mau mergo nek ora dikenekne iki ora nutut sundul iki. Lah nggih rencana sampeyan ki panggung kon sinden dalang ki 3 meter. Oh. Dhuwur men. Dhuwur meneh. Lah iya. 3 meter. Heeh iya. Pak. Apa? Niki wae ora kula ki ambak lho. Sapa? Karo sapa? Mbok Endembi. Lah aku iki ora ngerti nek bengi iki nek bintang tamune iki ora roh kok. Lah pripun to? Ora ngerti ku ya biasa kanca-kanca biasa. Lah nggih. Heeh, aku ora ngerti nek enek awakmu enek mbok Endembi barang. Dadi iki urusane bengi iki ora karo aku lho ya kowe. Lah santai-santai. Mek mambengi karo aku, nek iki ora karo aku. Mboten salah. Kowe ngoleh anu ngubengi montorku wae ngono. Niku ajeng anu kok nyolong tutup dop kok. Ngubengi montor. Lah iya, nggih. Iki mau anu saka Pak Guru. Kuwi arep nyumbang lelagon sik sadurunge mboke Endembi. Arep bawa sing magepokan kelawan ana ing desa Karangpelem iki mau sore dawuh karo aku. Mula diwenehi wektu sik. Sadurunge. Heeh, Pak Hormatan. Lan aku matur nuwun karo sing dinggoni pondokan mau ngerti ora daleme sapa? Mboten mangertos. Pak Yanto. Mas Yanto daleme pondokan ku mau. Wah, omahe apike ra jamak sokone iso kayune gedhi-gedhi. Aku lek weruh omah joglo apa omah limasan, omah Jawa ngono iki ngiler aku jak tenan. Lah mang tuku mawon lho. Mang tumbas niku. Apa? Nggih sokone mang tumbas. Ya omahe ambruk ngawur ora. Matur suwun Pak Yanto. Pak Yanto apa lek ngaran Pak Yanto sapa bedor? Sapa? Oh, Pak Yanto Prongol. Oh, Prokol. Prokol obat-obat anu lho, obat mumet. Obat pilek. Pak Yanto Prokol iki mau luar biasa lek ngenggane kanca-kanca. Luar biasa dadi jenenge omahe Pak Yanto Prokol wis ping pindho iki tangge pondokan. Lho, lha riyen enten putih. Oh, tau wayangane nggon-ngono kuwi tau. Oh, jenengan pun kulino to? Masyarakat kene takonon lek wis kena karo Pak Kangko. Mau sing salah ki ngur Pranoto Adicara dengan dalang Ki Anom Dwija Kangka. Kuwi salah. Bu, ibu mau sing bagian protokol ora Anom Dwija Kangka ning Dwija Kangka. Kuwi ndek ning sami mambengi nggih to. Lah nggih Dwija Kangka. Kuwi saya parah meneh ning nggon daerah Bojonegoro. Ya MC-ne ya wedok ngono kuwi. Nggih. Pada malam hari ini, mari kita saksikan pagelaran wayang kulit dengan lakon Sesaji Rojo Suyo dengan dalang kondang dari Karanganyar. Inilah dia. Siapa dia? Ki Anom Dwija Kingkong. Ngono ki jajal piye ngono. Mriko isin aku ngene ra. Lah jenengan Kingkong boten. Ora no. Boten nggih boten sah isin kok. Wong jenenge manungsa ki gone salah lan luput kok. Monggo. Pak Guru mau badhe nyekar sik, monggo. Tur iki pemerintah desa juga minta lagu. Siapa dia? Taman Juruk. Monggo diaturke ya. Monggo Pak Guru, turut. Monggo Pak Guru ki mau ket sore jagongan karo aku ngobrol perkara sejarah desa Karangpelem ya karo Pak Guru ki mau Mas Unjak. Terus diwenehi catetan karo penjane Pak Carik.
Nggih leres nggih, Pak Guru nggih. Ya. Nggih. Monggo Pak paring dawuh napa rumiyin napa langsung nembang kula nderek. Nggih. Nggih bukange. Nggih. Niki namung betak-betake warga nderek mangayu bagya. Menggah ambal warsa Nggih. Desa Karangbelem. Nggih. Wilujeng Pak Kangko, Nggih. sehat selalu dan Alhamdulillah sehat. Nggih, amin. Nggih. Matur sembah nuwun kagem para sutresna budaya ingkang sampun nderek wungon kangge yang guyung menggah ulang tahun hari jadi Desa Karangbelem. Werene. Pripun to, Pak? Kae gen nembang Pak Guru. Pak Guru. Tembange napa Pak Guru? Niki bawa mawon. Bawa napa? Anu Asmarandana napa? Gendang gula napa? Niki namung pangentra-entra kula duka nipun. Oh nggih cobi. Larasipun menapa, Bapak? Mahargya kang ambal warsa. Ya, sae. Nanong Karang Pelem maju berdaya saing mugian tua pepayung Gusti Kang Mohonoso nanong ayem tentrem gemaripah kang kinayo linambaran asih tresno dirgaya uswa karang pelem. Luar biasa. Tasih wonten malih, Pak? Mbok pilih sampun. Sampun. Mangke kelajenganipun nyumbangake Niki pamundhut saking pemerintah desa Karangbelem nyuwun dipun tembangaken Taman Juruk niki Pak Guru. Nah, tembangaken nggih. Kalih mboke Dembik mawon. Oh, ngoten ya sampun. Nyuwun mboke Dembik. Nggih. Monggo. Ayo. Pak Guru. Ayo Mbik, ngateng Mbik. Nah, nggih. Rencange Pak Guru, Mbik. Nggih, niki waris Ki Ambak King Sukorjo niki. Nggih, gedung jero kan niku. Bapak, nggih, pinaringan awet gagahe, awet sehate, Amin. panjang yuswane. Amin. Ayo, diaturke nggih. Anu Taman Juruk. Nah, ya. Ayo Mbak. Anu jenenge asli sapa? Indri ya, Indri. Iya. Nggih, Mbak Indri. Jangi. Matur sembah nuwun. Oh, nggih. Khusus Nggih. untuk Pek no, Pak. P napa? PDK PDK. Tak kira ben. Kabupaten Sragen. Nggih. Kula aturaken sutresna budaya penggemar Dwijo Kangko. Oh, siap. Terima kasih. Monggo pun lajeng kula nyuwun pamit matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami, Pak. Matur oleh Pak Guru nggih. Pak Nggih. Saparang Nggih. kersa minggah pepanggungan. Nggih, Bapak. Matur nuwun Pak Guru. Pak Guru. Not ini apa namanya? Terus mbok padake kuwi to, Mas. Pak Guru iki cedhake Dembik iki ya anu Ngapa? piye ngono ya. Lah ngopo? Lah ngopo piye aku wis nang kene. Nang Pak Guru dicedhake. Terus Terus aku mbok kei brutumu. Aku pindah. sapa sing kae brutu? Anyar-anyarke Pak Guru. Heeh. Pak Guru yo klewo-klewo Pindah. pindah meneh. Oh eneh. Munyer meneh. Dadi Karepe aku malah kaya kucing ya. Lah kowe iki lah ya kudune seneng apa piye joget cedhak aku kok kena ngopo malah nyengkrih-nyengkrih nyapo? Kok iso senenge lirik kok ngendi? Entuk vitamin. Endi vitamine? Vitamin Vitamin apa? B.
Apa kuwi? Bagus. Ora asine brutu asine. Kuwi Lah kepiye kok ngono? ora bagus, ora brutu. Lah apa? Bosok kuwi. Aja ngono to. Iki rumangsamu ki lho. Anggepe iki lho. Apa? Iki dembi lho. Lah sing ngomong kebo ya sapa? Kuwi sing nyekel kedung jeruk lho kuwi mangsamu. Aku nek arepan sembrani kuwi lho. Cedak lho kuwi omahe karo kene. Lah, Nggih, cedak wilayahku lho kowe ora macem-macem tak lebokke jarik neh kowe engko. iya. Apa tau dilebokne jare? Nggih. Terus piye? Singe gelis gede. Kula mlebu wah. Wahanane peteng dedet to, Pak. Apa iya? Wah, peteng ae. Peteng wis ora roh apa-apa ngono apa piye? Mboten ngerti apa-napa. Sir kula kedekeki lampu mang buat ngoten lho. Ben piye? Gen ketok mlenos ngono lho. Gak engko ketok mlenos. Limang wate lampune iki lho. Tak kira nek apane ngono lho. Apane. Seneng to bengi iki ketemu aku. Ora aku. Alah, mbok seneng ki lho kamu bar WA mbi ingin ngono ki sapa? Ingin apa? Aku ki mbik takok alamat. Aku bengi iki sing ngejep kono lho. Sapa? Aku Sing ngejop sapa? kowe Lah kirangan wong aku ora ngejop Dik. Sapa sing ngejop? Padake piye to? Aku ngerti WA-ne ndembik ning kowe iki ngomongi tok nginfo tok nek Karang Pelem ki arep enek wayangan. Ngomong info tok. Lah kowe tekan kene kok sing ngurusi sapa? Sing ngongkon tekan gek dandan blangkonan sing ngongkon sapa? Aku ya ora dikon karo Pak Lurah, Pak Warno ya ora perintah aku. Ya toh. Ndembik ngon ngabari tok nek kene iki enek wayang. Lah kowe sing kon nganggo blangkon nganggo anu ki sapa? Lah dalah ya ora. Oh. Tibake gur WA kae takok ngono to, Mbik? Iya. Ora dadi ora ngejop lho. Ya ora dong sih, piye tak iki ya kena ora no ya kena ya. Gek aku teko kene terus gek kepiye iki kok? Aja mulih sopire tak kon mulih kok kon mulih iki apa piye to? Ora sah mulih. Lah nyapa? Kon nurun nyewu-nyewu ora apa-apa lah. Bapak-bapak semene mbane lho. Ora mau aku sore ning kono jagongan karo Pak Lurah, Pak Warno. Anu meling karo aku. Mas Kangko mengke anu nggih. Tolong uncek mboten sah entuk mantuk, mboten tak mulih teng mriki mawon. Alhamdulillah. Jadi anu damel pegawe kelurahan mriki? Ora. Lah napa? Arep nggih seret-seretan anake. Lah dalah ya ora. Amoh ora ta kowe. Aku ora nggih setempeli po. Aku urip nek renek bener jelas lho. Lah gua abrak apa ibaratnya dugel kayune nangka. Terus uncek setugel gua abrakan apa? Nah, iya bener. ya dugel kayune jati. Apakah itu? Senajan setugel iso nggo keri-keri. Kili apa piye ki lho? Zozo. Kok rumangsa. Bales Bi, bener. Niki to? Heeh. Suwek dijeneng katul. Apa kuwi? Uncek setugel nggih watuk ucul. Cilik kaya lalah-lae lah. Bales sek. Ayo. Macul neng lapangan. Apakah itu? Nggo watuk ucul mergo nggonmu kekamben. Ya pernah. Sek. Hopi wis saya tukang parkir kok. Hop. Ora kok ngerti nggonku kekambani apa wis tau mlebu. Lah demen mbok lebokke kae. Dilebone jare yo. Ning jero jare iki dadi ombo ngono to. Dadi nggih watuk terus nggih anu ki Watuk ucul. ucul. Kok rumah Jare sakit kok. suwek. Berarti seneng to batinmu nek aku ngene iki seneng to? Ya, seneng lah mbek aku. Seneng to? Seneng katimbang aku mati aku. Engko nek mati dices kok bingung to, Dicas sih kaya boneka. Lah jare ku nek mati dices lho, Mas. Kene ya menungso padha titahing Gusti kok dices. Wis reti ra sampe omongi aku. Terus piye iki Mas Sunjek? Aku nek terus piye iki piye? Bengi iki aku ket ayu apa ora, Mas? Azu. Ayu kok asu. Lah ya sangkekno ayune dadi azu. Di bangetke to. Ayune keluwihen. Ya. Dadi azu. Rak mut lho kowe nek ngono kuwi iki. Mbok ndang. Makan iki lho. Inje, Nggih. pripun dawuh pripun Mbak Cange, Mbak Limbo? Niki enek pamundhut iki diwaca. Iso maca ta kowe? Saged. Kowe guys sekolah to? Sekolah kula. Sekolahmu ning ndi? Aja nganti wirang lho. SKKP. Apa kuwi? Sekolah kok SKKP. Sekolah Dhuwur to? karepe ra karepe. Alah. Iki sekolah apa lulusane iki lho? Oh, diwaca. Diwaca sing apik lho nek maca iki. Iki ning Karang Pelem diwaca sing apik lho. Iya. Gaget to maca kok ora ngarah ki nyapa ki lho ya. Tulisane lho jelas. Iya, Kok rumangsa kose kok suwe alon-alon. eram lah kudune nek maca ki lentang gage kok nyapa kok ora ngarah-ngarah nyapa. Sik to iki. Selat dinteni kabeh padha ngenteni iki lho, ora saka ngendi saka sapa. Lah. Nggih. Hmm.
Dang. Iya, Gen iso. rotok cetok. Nah. Rotok enuk ngono aku ben ketok. Iki nuk-nukmu lho. Nu ki lungguh. Lungguh. Lungguh ki nu. Ora mudeng basa dung jeruk. Sugeng. Alah Gusti Allah. Wis apa ta? Sugengmu ki ora usah banter-banter. Lah piye Apa cedak speaker aktif terusan sugeng. Ngene iki lho ning ngene keting aku. Endi speaker aktif e? Lho kuwi. Wah, tak kira iki. Ayo diwaca ayo. Sugeng. Alah Gusti Allah krotok rono ki nyapa kok ikut padake terus rene. Kudune ki rono, ora kok rene. Rono. Malah rene meneh rono. Untung aku gaweane Gusti Allah. Lah iya. Umpamane gaweane Cina iso potel nandasku. Kan ndas asu. Nyatek kowe kuwi lho. Ndas asu, ndas Tambah asu. gelem to, Mas. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Niki saking kula Heeh. Oh iso apa ora? Pai ra iso lho. Pandemen Lah dalah ya apa ora? Ringgit Wacucal. Mm-mm. Saking kanca Pakel. Saking Pakel. Kanca. RT sekawan Karang Pelem Kedawung Sragen. Leres. Carolina Collection. Dong ora kowe? Kak, Carolina Collection. kowe ngerti ora Yon? Ora. Lah ya lah padha. Nyuwun lagu ilmu padi. Lah dalah ya apa ora? Matur suwun saderenge mugi-mugi acara ing dalu niki lancar lan berkah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ora ketok ki Iki Mas iki nek. saking Carolina Collection. Lah dalah. Maringi bebungah alhamdulillah. Pinten Okeh Mas? banget Bi. Hitung Mas, kudune nek ngitung duit matamu Iya, cetha. iya, sak yuto Bi. Alhamdulillah. Kayak pelunasan kok Mas. Nyicil 300 lho. Terusan. Ki ngersake lelagonipun ilmu padi. Ilmu padi sing ndi aku ora Ilmu ngerti to. padi niku biasane kagarap Dangdut. mawi musik. Nah, iki ora nek musike kok. Mawi musik. Heeh. Pemilih mangke dipun gantos nopo. Oh iya. Ngaten ngapunten. Disuwuni pirsa mawon, Pak Sawemo. Nyuwun gantos napa niki nang mboten ngangge musik, mboten saged ngono terus tenang wae. Nggih. Ngondak kula nek diparingne duwite 300 dijaluk. Nah, mboten saged. Lah kok iso? Uang yang sudah masuk niku tidak dapat dikembalikan lagi. Undang-undangnya nyaten. Heeh. Nang takonono, Sak. Ngapunten Carolina Collection. Heeh. Yayine Sing pundi pundi to niki? Heeh. Yayine kang pundi? Ten Mbok pundi Carolina Collection niku kowe iki mbok ngacung to. Ndang ngacung to, Cin. ngacu kok ya ora Kurang ketok. dhuwur ki lho, Ndang. Kowe ngene yo ki lho. Nah, Heeh. Lah, aku kok kon ngacung. sik pundi, Pak? Carolina Collection. Heeh, enten mboten. Gantos Digantos napa? sanesipun mangke nggih. Sanesipun sanesipun apa? Nggih, wonten mawon. Maka nek dipaksa ya ora iso, wong ora nek musike kok. Lah nggih beksa lara malah. Lah, Lara ning ati to, Mbik. Ora iso ngepaske iramane. Iya. Matur nuwun. Nggih, iki mau awakmu ya entuk salam, Cak. Saking saking pundi? Nanggon TikTok kuwi penjane Ibu Ayu Rahayu yang ada di Australia. nggih. Kowe kapan-kapan arep dijak ning Australia arep dipakani kanguru. Lah dalah. Heeh. Gelem Ono kok. boten samawon Lah piye? Ayu. Mbok gelem to, ah? Terus neng kene wae wis dilatih kirik neng kene ae lah. Tok ono tok kene pakai kanguru. Matur nuwun Bunda Ayu. Terima kasih. Wonten ning Australia. Nggih. Yang ning TikTok Betul. terus. Heeh. Ya alhamdulillah Pak Kangko pun diparingi jaket. Heeh. Kula napa ngoten lho. Oh iya, heeh. Aku diwenehi jaket, diwenehi sipo, diwenehi minyak wangi, butuhe digawe tas. Nggih. Luar Luar biasa. biasa. Katresnane Saestu. karo budaya, karo Alhamdulillah. seniman seniwati. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Ngatur lagu apa sing duet wong loro ayo manut aku sing luwih apa selerane piye iki Karang Pelem nak wong loro iki sing kulino rene. Betul. Apa? Kula jarang ngombe. Kula Hah? jarang ya, Pak. Apa? Mben iki yo. Apa ya? Nggih. Tak kira wis kulino rene. Wong kene iki sering wayangan lho. Riyen zaman kula jek mening nika nate sakniki pun lali. Wah, saiki wis bledos sak ya. Bab napa pripun kok beda? Apa, Bi? Lah kowe nari aku lho Pak Dek. Sragen. Seragenan. Apa Anu bae. Apa tayupan? Anu apa jenenge Gubuk Asmara? Lah, dalah. Dibawani sike. Nek wae wonten sing ngersake podang kuning. Podang kuning ya, Wis anu. podang kuning. ya, Podang kuning. Podang kuning ya. Ning aku njaluk dibawani. Oh, ngaten. Nggih. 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 Nah, ya. Ayo, kowe lho Cek. Hah? Bawa gentenan arun tepi. Nah, Ya. ngerti ora sing ngakon rene iki sapa?
gak roh. Karo. Gak roh. Padha aku. Lah aku sing WA kowe lho. Padha aku yo mbok kirimi alamat malah kowe lho sing ngirimi iki. Piye to jenenge kok mulek kae to jenenge iki. Lho witekno kowe ra ndang. Lumantar Mas Tri. Nah, sing ngagem batik nika matur sembah nuwun Mas Tri. Nggih. Wah, alhamdulillah ayem. Lah, Dadi wis ngerti ngono lho. lah kowe lak yo Engko mulih ya salaman. to. Mbik, mboten Mbik. Jawab. Sing mburi kae ibu-ibu sing lenggah kae lho. Nggih. Kae do ngene-ngene nonton nuncek ra ketok mbok piye carane iki. Ibu, mboten ketingal to Ibu. Ora ketok kae lho, Dok. Ora ketok. Sedela wae, sedela tak gendong diluk wae ning aja njaluk mie. Ora. Ora njaluk mie titenono kowe engko. Lah sing arep ngemik nggonmu ya sapa? Lah nyatane ndek men kon ngirimke gambare ngono kok ya. Walah. Di. Kalau WA-ne tak sebarke apa piye timbang kowe wirang karo bojomu pegatan? Lah malah mbok fotoke kirek ae. Terima kasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, iki sih ana Maranggono telu sing urung jumeneng. Mbak Dita Buduwi karo Mbak Rena Jungpe. Nggih. Niki kadang jumeneng niki. Ano? Nah, sedaya. Monggo. Terima kasih Pak Sindu Aji, nah, Sindu Dewandaru. Iki senengane lagon Lestari. Oh ngaten nggih. Belok gede. Niku ugi wonten WA Sapa? Mas Joko Jambul. Nggih. Wonten ing Sulawesi. Nggih. Wonten asli Sragen ning Makarya wonten ing Sulawesi. Nggih. Mangke ngersakaken kangen ning ati. Oh iya. Monggo Buduwi karo Dita karo anu sapa jenenge Rena Jungpe. Apa wis kangene ati ora apa-apa. Oh ya. Ya Lestari. Engko kangene ati nggon goro-goro. Nggih, monggo. Oh. Iki mau dawuh saka panitia bubare ora entuk padang-padang Mas Unjak. Lah pripun? Ah ya jam-jam 3 kunjula sithik bubar ora apa-apa. Oh ya. Mereka kanca-kanca sesuk-esuk langsung blandang menyang Tuban wayangan aman bengi. Ya. Ibu-ibu terus. Wah. Ibu-ibu terus. Wah. Oh iya lah. Ya setengah papat. Paling mboten jam 6 to. Jam 6. Puyo. Ya. Yo, kaya apa? Lestari, monggo panca dipun garap. Yo, kagem sedaya warga masyarakat wonten Karang Pelem tetep guyub rukun gotong royong. Sok tanggal 17 November masuk ke tempat pengambilan suara. Ya, ya. Penting guyub rukun. Ora kena wada winadan, tetep nganggo gotong royong lan rasa persatuan dan kesatuan. Ya, yuk.